Memang sangat luar biasa dulu-dulu dari Mas Dimas. Ini bundanya Bunda Kriwil kakak beradik. Oh nggih. Kakak beradik. Do joget kabeh lho Mas. Do seneng joget karo nyawer ya Mas. Monggo monggo. Neno neno. Galang-galang dadi saksi. Oh yo yo yo. Sliramu. Goyang ayo dite Mbak Putri. Hey hey hey. Mbak Teguh mriki Mbak Teguh goyang. Joget. Iya iya la la la. Sing tak Hey ah hey ah. Hey hey. Luar biasa Mbak Putri dari Wonogiri Batu Retno sak jose lanjut Mbak apa Ayo Bude. siap Galang-galang sing tak tumpah. sing tak tompo iya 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 aduh aduh sayang ala ala iyo ala iyo he he ha ho ah ho ho ah ho ho ah ho ayo iya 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 aduh Mbak Putri tak gendong kemana-mana ya ya ho ah ho ha alayo alayo dilakoni oh ya ya iya Nduk ini juga sampun wonten dawuh nyuwun nyidam sari kali Roro Jonggrang kagem Mbah Teguh monggo lakonnya dene iki Mbah Teguh Tadi uang sewa ininya berapa Mas? alhamdulillah ada pakai barnya pakai kris Oh gitu. kris ayo lanjut hi Galang-galang dadi saksi. dadi saksi Sliramu dapat ayo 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 wiwit donya hey aduh mekabrak doang bagus sing tak pikir-pikir. iya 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 ayo Mbah niki lagune jenengan angsal pitutan lagu Roro Jonggrang mriki mriki Mas Teguh mriki Roro Jonggrang mriki go a e u e a e e a e u e a e e a e la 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 yo ya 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 yo Roro Jonggrang